Alhamdulillah bihi nasta'in ala umur dunyatin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Matur nuwun rawuhipun Mbah Ihsan, Mbah Wasito, Pak RT niki matur nuwun estu kula sampun dipun kancani utawa dipun batiri maos sholawat Jibril. Lah sholawat Jibril niki mung minangkani dawuh saking guru-gurunipun kula. Dadi sifate sholawat dzikir sholawat Jibril niki sholawat sing dipun waos kanthi ucapan dzikir kados dene astaghfirullahalazim astaghfirullahalazim. Dan niki sholawat sallallahu ala Muhammad. Wonten cinarita saking guru kula, zikir niku wonten 3. Setunggal zikir sing sifate dines. Zikir sing sifate dines kangge wusul dhateng Gusti Allah. Niki kados dene zikir-zikiripun tiyang tarekah. Tarekah Qadiriyah Narsabandiyah, tarekah Sadiliyah, wilangane niku pun jelas zikire sampun dipun tentokke. Lan niki zikir sing sifate dines dhateng Gusti Allah. Sing nomor kalih zikir sifate proyek utawa borongan utawa gotong royong. Zikir sing sifate gotong royong utawa borongan niki kados dene sholawat Jibril 16.000 dipun bagi dateng tiang kathah utawa dzikir fida. Dzikir fida niku nggih sifate borongan dipun bagi tiang kathah. Wonten dzikir sing sifate khusus maos setunggal ning kados dene maos ping 1000 kados dene donga sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu bi nikmatika alayya abu laka abu bidambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Lan iki maos sepindah kados dene maos istighfar ping 1000. Mula urip kula lan jenengan niki ampun ngantos tambah umur tambah dina mboten maos zikir. Sebab napa tiyang ingkang tinggal zikir niku prilakune kados dene kirdun. Kirdun niku monyet utawa kethek. Kangge ngredem nafsu kula lan jenengan uripe kajenge teratur niku dipun sarengi kalian zikir utawa mujahadah utawa napa kemawon sing sifate keagamaan ning istiqomah. Wonten sing salapan dinten sepindah, wonten sing sebulan sepindah, wonten sing 2 minggu sepindah, wonten sing seminggu sepindah. Lah niki mung pengin netepi dawuh istiqomah istaqim bilah amrih jejeg dhateng Gusti Allah supados uripipun kula lan jenengan benjang menawi medal ruhipun saged dipun enggeni kanthi klambi dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Benjang nek medalipun ruh kula lan jenengan sebab sering anggenipun dzikir, sebab sering anggenipun mujahadah, ruwe niku mboten kesasar. Ruwe kula lan jenengan menawi medal saking awak niku sampun gadah anggon-anggon, sampun gadah sandangan. Dadi mboten telanjang, mboten ino. Sebab sampun kathah anggenipun dzikir, sampun kathah anggenipun istiqomah amrih ngalap ridhonipun Gusti Allah kanthi netepi mujahadah. Lan iki mujahadah tarekah napa mujahadah wasilah napa mujahadah sholawat Jibril. Lan iki ngoten niku konsepe.
Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula matur dene kitab hikam menika kangge tiyang ingkang sampun sepuh-sepuh, sampun perjalanan dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Syarate napa? Ngaos hikam niku atine legawa, dipun niati kanthi ikhlas bihusnin fi'lin wa fulusin niyah. Kanthi baguse penggawe lan ikhlase niat. Niki nek dipun simpulake wonten torekoh jimat kalimat sadah ingkang dipun asta dhateng Mbah Barokah, ingkang dipun badali utawa mursid terakhir niku Mbah Afandi Somagede. Niku jimat kalimat sadah lakune ngalah, ngapes, ngasor, ngagungake tiyang sanes. Niki ampun gadah prasangka sing boten sae dhateng tiyang sanes, tegese ngalah, ngapes, ngasor, ngagungake tiyang sanes, utawa ngapes, ngasor, ngalah, ngagungake tiyang sanes. Niki konsepe ngoten niku. Ning zikire boten kathah, sing wajib niku sedekahe. Lah niki model-model tarekah ngilmune angel ning prilakune gampang. Tiang ingkang torekoh ngilmune niku angel, sebab nglampahi ngilmu torekoh misal zikir 120 gangsal niku nggih kedah pas mboten saged kirang. Sing sadiliyah 300, 100 istighfar, 100 sholawat, 100 zikir la ilaha illallah niku nggih mboten kedah turah, mboten kedah kirang, mboten saged niki. Niki ngilmune angel ning prilakune gampang, sebab nek ngamal torekoh kok tesih glarangan utawa tesih cupet dunyane niki sanes tiyang ingkang ngamal torekoh. Tiyang ngamal torekoh niku prilakune tambah sae, kesaenane estu dhateng Gusti Allah. Niki ngoten niku. Wonten hikam niku jelasake tiyang ingkang nggak gegeongan ing atase ngamale. Dadi bertahap. Kula lan jenengan anggenipun salat, anggenipun sedekah, ngarep-arep benjang slamet saking siksane Gusti Allah utawa netepi mlebet wonten swarga niku dipun cacat dhateng Imam Ibnu Athaillah. Dadi kula lan jenengan anggenipun ibadah ampun pisan-pisan ngarep-arep swargane Gusti Allah, ampun ngarep-arep kepengin dipun senengi kalian Gusti Allah. Ikhlas mawon pun monggo kersa Gusti Allah ajeng damel makom sing model napa niki ampun diarep-arep. Ning nglampahi salat wajib, nglampahi salat sunat, zikir, tahlil, sholawat niku nggih kedah dipun lampahi. Niki ampun ngantos tinggal. Sebab makom arifun, makom tiyang ingkang ahli ma'rifat niku kabeh prilakune dipun gerakake, dipun paringi kekiatan dhateng Gusti Allah. Lah niki ngoten niku ampun ngantos kula lan jenengan anggenipun ngibadah damel kesaenan, ngarep-arep kesaenan mungguhe makhluk estu dipun ikhlasaken mawon, ampun ngantos duwe pengarep-arep salatku mangke mlebet swarga, ibadahku mangke dados niki oleh mujahadah, dados niki ampun. Sebab estu sedaya uripe kula lan jenengan niku mung merga Gusti Allah anggenipun paring ridho dhateng kula lan panjenengan. Niki kula wangsuli sholawat Jibril dipun kawiti kalian Fatihah 100 merga amaliyahipun waline Gusti Allah niku anggenipun gesang wonten ngalam dunya mboten kirang Fatihah ping 100 tiap dintene. Niki kula lan jenengan tiru ngepas-ngepaske langkahe kekasih Gusti Allah. Fatihah 100 lajeng sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad niku ping 16.000 ning teng mriki dipun waos 100 sebab kirangane sampun wonten sing
menuhi utawa sampun wonten sing maos. Monggo sareng-sareng astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Li ibtighai mardatillah li tahsil maqasidina